diaturake sapa sing kebareng bawa. Ayo menyane Mbak Agnesia Nandasari Nuringtyas. Yo. Yo. Jumeneng Mbak. Yo. Men supaya nyekar nyidam sari. Heeh, iki yo akeh banget para kadang-kadang sedulur dalang sing padha rawono. Yo. Mas Yogi. Yo. Saiki wis tuwa banget. Ah yo. Ora apa-apa, rambuté wis do putih. Heeh. Yo. Adikku Aji. Iya. Nek ndelok wayang mripate ditadahi ndak coplok. Plula-plulu. Ayo, mangga. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu gede banget ngopo e? Niki rada perihe. Apane? Lenggorokane niki lho. Oh, larang ngono. Nggih. Aku anggere muni perih ngono tratapan e. Iya. Nih aku kok wong ora muni niki tenggorokan kula rada perih ngono malah gak cetha aku. Ming muni perih tok. Iya. Lah nopo to liyane sik perih? Ora ya nek tatu barang kira ya perih to ya. Heeh. Monggo. Ya. Duh wa saka pirang-pirang channel iki sik nonton 24.000 no. Oh iya. Dalang Sena 16.000, Sanggar Cemara 2.000, DG 3. Oh iya. Teluwe direwangi kacamatane coplok. Ya wis ben ora. Ya. Leliding saka cilik nganti gedhe saiki iso nyuwara apik senengku ra jamak-jamak bocah iki. Iya. Melu aku wit kelas 2 SD tak gula wentah supaya seneng budaya Jawa saiki suarane wis apik. Nah, anggere arep mangkat mayang biyen tak saline tak dusi. Iya. Bareng saiki arep tak dusi kok angle ra jamak-jamak. Mboten gampang kok. Ya sesuk. Enjang jenengan genti, Pak. Ku tak tonyo sirahmu kowe. Lah pripun, Pak? Sok tak adus dhewe wae. Wong tuwa kok arep didusi ora. Urung wancine kok. Nek butuh bantuan ngoten. Rasa. Engko ndak tuman aku. Halo. Apa ta? Cecer.
umpamakno umpamakno yen nahkodo tanpa tanpa sasatra den pepatri nyidam nyidam sari mangga neno neno umpama slirama sekar melati aku kumbangi dam sari apa sakjane karyane Mas Mantos Wargino. Iya, monggo. Ya, hey, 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 hey.
Matur sembah nuwun Mbak Agnes. Wis kemareng aturake nyidam sari nok. Ya, waktune saya ngoyak, saya ngoyak. Ngaturke siji nek ya. Ya. Mengko gek diteruske critane. Ya. Aku mau wis matur karo Pak Kondang. Lakon kok pono kawan bangun pabrik niku mengke nek mboten tekan esuk ampun disalahke lho kula, Pak. Ya, ya wis pokoke engko disambung-sambung. Ayo Tin, Natin genti. Ya. Ki sinden sing berbobot no. Ya. Monggo. Ayo jumeneng lah. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa ya arurane keluar no. Ya. Nek kowe nyawang biasa. Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, Ayu. Nek kowe tetep apik nek kowe iki Ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora ayu ya wis mripate rusak. Heeh. Anjen yo ayu tenan kok nek awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa tenan. Pak dengaren iki. Apa? Pak dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane wae ayu tenan kok. Iya. Nganti tadi dot tadi golekan ana lho sing nganti penonton ini nanti tahu ada yang kelumah mergomroh Tatin ini. Iya. Tatin ini. Kak kelumah beli mana? Awaknya jani so sing-sing lo. Wah, gelubiak. Saking ngefane ya, Mak. Saking ngefane. Iya. Ya merung tahu oleh preman, Mbak. Wow. Surakalap. Iya. Ada yang seneng banget, wih. Siapa? Niki, siapa yang senengnya? Pak Ijo, siapa, wih? Pak Ijo, apa? Mas Putut. Lagi. Pas Putut Wijo Narko. Ya. Aja tok tok ece kuwi ya anggape. Kan iki ya sak ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kuwi. Kok mentok jangkar si Putut ora. Ya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. Okay. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang. Sopo? Neng panggung mau kok ya. Iya. Tulih lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih mau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Eh? Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu e. Ora mung rupamu tok e. Iya. Lah bawane napa? Lah sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sak karepmu slendro? Heeh. Apokmu kapan? Sinden pelok iki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelok? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya dan tak tunggu pokoknya nganti sain tukmu. Iya. Rina sa sayang alilo napa pak? Rapopo pilek. Pilek. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Ini karyane Bu Kesi. Siapa? Kesi. Oh, ya terus. Mangkelingan duh sla. Patung. Gamur. Atik kutan kuwowo pamikir kutan jemutu manem
kang jemutu kalebu atiku wus kadung tresno sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane suarane didandani ora. Didandani piye? Cengle. Dikentrengke di. Dibetel telake kuwi. Lah suarane sok menggok dhewe bareng ora krasa. Ah, senengane ngono. Ngopo? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jenengan ora ming suara deh. Apa? Ya. Ya. Ya piye? Ayo teruske kok. Sak kelakuane di terus kira? Ayo, terus deh. Iki serampung. Eh? Ra kerasa. Sone kini ayo serampung rak ya omong sih. Lah kena wis serampung. Ora meneng wae. Sone kini ayo serampung muni wis ngono. Iya. Ora kok mung glenes wae. Ya ora. Ya. Mangga. Ya. Anu wae. Ora sah digedruke cahe ra iso joget wis. Iya. Kita awak elus nih raison joget nyuk joget mengko yo mintok melaku eh pakai. Ah, jangan ece, besok aku harus sinau joget. Ah, kono kui dadi tinggu ngoyak popularitas kui kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Eh? Senam aerobik. Ben ngapa? Ayo main luas. Masa? Yuk. Eh, plek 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 plek. Piye ngap? Apa mau? Suaranya piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek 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 plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, awak kowe iki tau njaluk kates aku tak kono pek siji wis suarane loro kok. Lho, kok iso? Ha iya nyengket kates dul kowe. Bluk plek. Lho, kok loro tin aku. Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo kembang rawe rasa di gedroke rapi wis delok ora. Ya monggo ya. Yeah.
saya suwe. Saya suwe, sampun sejer nyekel tangan nih. Banjur ngomong. Banjur ngomong, aku tresno. Pitane pitane lungguh jenjer saben dinane saben jenjer tangane banjur ngomong mas aku tresno koyo mbenteng iki dawe lara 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 Isa ya ya kuwi sing marahi saya gedhe ya gedhe. Apane? Joget tamu iki lho. Marahi gedhe apane? Ya mung ngene-ngene iki. Mula anggere di PP kok iso 6 kilan. Apa ta? Ora ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Teke sapa iki korden apa apa ya? Bareng tak mau tak kilani. Sapa iso apa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omahku tak kilani sapa. Ya sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket dukul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang aku. Ora rambuté tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun, Mbak Tati. Senengane ngece. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok kae. Iya, anggere harmoni dolan getan minggat meneh. Montore leboke meneh. Tengok-tengok meneh, kok ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Iya. Ayu nek le ayu ning ya keras. Ya galak rupa-rupa kaya tatin ngono kuwi. Oh. Ayu lembah manah kaya ika ngono kae. Ya, ora tau nesu. Oh. Nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora kok ya. Kuwi ka. Ya, sesuk tak gawe ne nesu. Tak tutne. Tak tutne. Ngawur ora.